tegese sedekah rasa insyaallah rezekine Pak Mardi bar kagungan hajat wayangan ora tambah lokak ning malah kepara kebak. Wah, amin. Ayo kancane gisik gembira. Monggo Mbak Elisa. Mardi piye sing luar biasa Mas Gareng. Nggih. Tegese wayangan awake dhewe yen melu nyengkuyung sing kaping pindhone ora baen-baen ngaturi bintang tamu wae adoh papane saka Sulawesi tekan kene. Nggih, ora mung bintang tamu saking cedhak-cedhakan, Pak. Kepara adoh saking Sulawesi. Ngendi? Sulawesi. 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 Heeh, nek Suwal iki kathok kok wingi. Oh, nek kathok wesi kuwi ya piye? Kathok wesi. Sulawesi, Pak. Nggih. Monggo tembangan liir kalian Mbak Elisa Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Pak De, sugeng dalu Mak Cange, Sugeng dalu lan Pak Tantut. Nggih. Ngaturaken sugeng mugi pinangge wilujeng nggih menika nggih. Sehat. Sedaya kemawon wonten Bonowaren. Napa niki wau desa napa? Desa Jonggolan. Jonggolan ingkang saged makempul. Makempul Makem. Apa ini melumpuk wonten mriki lenggah mirsani ringket wajucal dalu menika kula ngaturaken sugeng dalu. Paham mboten Pak? Paham mboten Pak jenengan Pak Bu? Paham nggih Pak nggih. Oh, pirsa nggih niki wau pirsa nggih. Ngendika napa ngoten mangertosi nggih Pak nggih. Nggih, mboten ketang capet-capet. Capet-capet sagadu ke kula nggih saged anu nggih ngertos nggih capet-capet ora capet-capet nggih ya dimaklumi wong mboten asli made in Jawa nggih menika kula istilahnya dicoba Jawane kepi aku tuh mempelajari terus budaya Jawa tuh tak pelajari secara apa ya mendalam semakin jero ya kok saya jembar saya jero kok saya jembar gitu loh saya jadi begitu saya budaya jero, Jawa tuh kayak gitu loh Pak Tantut piye di budaya Jawa ki saya jero ki saya jembar iya saya jero meneh ki jembar meneh Pak gak ada habisnya dipelajari contohnya iki kaya ngene iki aku mumet Pak Degareng tadi kamu jaljul kasih sangu kan kasih uang kan nah aku enggak Pak Tantut aku lagi stres. Karena? Lah yo iki kakean nyumbang uang Juni ki akeh banget wong mantenan aku mumet 10, 15 undangan aku pegang itu. Akeh wong manten aku yo bingung wong Jawa sadurunge sura kok do mantenan kabeh ki ngopo ngono lho. Ya memang terangno reng kowe dadi wakilku reng. Ning mbok menawi anggen kula nerangaken luput nyembang ampun lho Pak. Ora apa-apa. Jadi sebelum sura Cahayu, sebelum bulan sura itu masyarakat Jawa memang banyak yang mengadakan hajatan. Mempercayai karena diyakini bulan sebelum suro itu bagus untuk menggelar hajatan. Pernikahan. Perjodohan. Iya apapun. Dan nanti kalau bulan suro itu biasanya kalau orang Jawa itu tidak ada yang punya hajatan. Khusus yang punya hajatan adalah keraton. Oh gitu. Ya aman lah berarti kantongku nek Suraya. Iki menurut aku lho. Iya gitu ya. Ora apa-apa. Beda karo menurut penjenengane Mas Pak Tantu. Ora, aku yo padha kowe kuwi kok. Ya itu tak pelajari kok mesti ada bulan-bulan baik untuk
menikah mulane kok aku nyumbang wae dino bulan Juni iki lho. Oke tenan lho Pak Gareng. Nggih, nggih. Itu ulem oke. Uleme oke, tapi uleme diterke apa mung difoto? ada yang dipokrek ada yang dikirim digital. Saiki undangan kan corone dipencet. Sekarang aja cara nyumbang udah beda kok Pak De. Gampang. Nek undangannya iki kok mung difoto dikirimke. Ya. Berarti jagongmu ya mung cukup moto duit mbok kirimke rono. Wah, cerdas kuwi. Ide bagus. Lah iya. Ya, ning ya ono saiki model digital iki wis ono itu QR code. Dadi karek dinganu monggo transfer menawi mboten saged rawuh. Kok ya iso ya. Jadi itu bentuk yang namanya budaya Jawa, Cak Ayu. Iya. Jadi kalau kita mendapatkan yang namanya surat undangan untuk menghadiri pesta perkawinan, itu termasuk adat budaya Jawa. Nanti gantian kalau Mbak Elisa yang menikah, ya, nanti yang tadi mengundang juga turut serta diundang. Oh gitu. Lah yang ngono ki tak pelajari. Berarti sesuk tak titik sapa sing wis tak sumbang. Kudu mulai ngono kan berarti modele. Wah, lah iki Pak. Ojo iki wis ilmu. Upama Pak De Gareng durung ngono kan ya berarti tak gitu kan. Kowe nyumbang gareng mumet anake lete mung setahun kok. Lah iya. Mulane kuwi ya terima kasih Mbak. Nggih bakune pokoke sasi besar ngaten niku. Ning nek wilayah Jawa Timur kebanyakan bakdo mulut. Bakdo mulut itu kapan ya? Lah suro terus sapar mulut bakdo mulut. Oke, suro, berarti 4 bulan lagi. 4 bulan lagi. Itu Jawa Timur dan Jawa Timuran banyak sekali. Oh iya, untungnya aku ning Jogja wae lah. Kowe piye rek ngonamu ya akeh ngene iki. Kathah, Pak. Oh, lah iya. Kathah. Sami ya. Kathah ning nek kula ndek gawe wingi pinter kok, Pak. Piye? Piye carane ndek gawe ra rugi kok. Lah piye carane? Kula suguhane prasmanan. Hah? Terus kula masang wong loro ten ngarepan. Kula kene koki jagonge pira. Iya. Diwawancara. Iya, nek jagonge 100 berarti mlebu prasmanan diarahke mlebu prasmanan sebelah tengen. Yen jagonge iki 30 mudhun prasmanan sebelah kiwa. Kuwi beda apa piye to Pak? Masakannya sama, cuma tulisannya yang beda. Tulisannya ini. Kalau yang masuk prasmanan 100.000 sebelah kanan, itu tulisannya selamat menikmati, semoga berbahagia selalu. Oh, yang kanan yang sing jagonge 30 itu juga ada tulisannya. Apa? Dugo-dugo. Kok ya ngono banget. Dincem iki le. Iya, mbok kayak piyai kayak Pak Mardi ini lho, julo rawel ya wis. Kalau Pak Mardi ini kan beliau orang mampu. Jadi diniatkan ini adalah untuk bentuk sedekah. Untuk sedekah ya. Ini semua yoga juga wis cetok iki ra ono sing kapiran malam ini ya kan. Wis to iki suguhan ra ono enteke. Garek ngenteni mie godhog iki. Sembah nuwun Pak Mardi kan Bu Sri ingkang sampun gelar ringkit wacucal menika langka karena sekarang itu udah masyarakat muda pengennya ki sing ringkes gak rampung rasa wayangan. Lah ini kalau nggak diuri-uri kayak dari Pak Mardi Bu Sri repot kita nggak ada wayangan ya Pak. Berarti intine Pak Mardi ora nguri-uri ning ya ngurip-urip. Ngurip-urip. Nggih. Niki malah wonten panyuwunan saking Mas Mujiono. Mas sing duwe gawe ngersake lagunipun Podang Kuning dibawani sing ngaturke Mbak Elisa. Siap. Nggih, nika kula kirimkan juga buat Pak Mario yang dari Bayat tadi merapat, ada Pak Prastoto di Wonogiri nonton juga via streaming menika kathah Pak Tantu. Oh nggih. Matur nuwun sangat. Assalamualaikum nyuwun waduh menika Mas Bugel Jakarta. Nderek wungon nggih Pak Tantu nyuwun lagunipun ingkang katresnan matur sembah nuwun. Menika saking Mas Slamet Sugito. Oh iya. Tan kantun menika panyuwun saking Mas Kabir IPWS nderek wungon Bulimbo mugi lancar sedaya. Monggo dipun aturaken Mbak, monggo. Ya. Nadyan wujud demong peksi Wong Sulawesi kok yang ini reng. Nek pas ngendikan cacat cuet Pak. Tapi begitu nembang teplek
kaya lulusan sarjana institut sarjana isi apa gitu. Nah, kaya lulusan isi. Lah kejaba kuwi tekono nek Sulawesi asline Sulawesi ngendi reng? Oh, Sulawesi itu kan nama pulau. Ya, satu pulau besar di Indonesia. Tentunya ada daerahnya ya, Mbak ya. Iya. Daerah mana itu? Daerah itu tengah. Jadi center of Sulawesi. Oh, tengahnya. Ya, bapakku seko toli-toli. Bapakku seko toli-toli. Bapak soko Seko toli-toli. kok kaya tahu kenal alamatnya aku. Iya, ada di Google Map ada. Toli-toli ya. Iya. Terus? Tahu ya? Toli-toli. Ibuku seko Lambelu. Seko toli-toli karo seko Lambelu. Podo tengahe tapi adoh. Hah? Podo tengahe tapi adoh. Bapak dari Seko toli-toli. Ibu seko Lambelu. Kuwi Gulon Wetan. Adoh, tengah podo tengahe tapi adoh. Lambelu ki nek Jawa ki lambemu iki, Nduk. Kok lambemu gimana ta, Pak De? Nek Jawa ki artine lambelu ki lambemu. Oh gitu. Oh, tapi bukan itu, bukan beda. Bukan tuk-tuk kan, tuk-tuk maksudnya. Oh, tuk-tuk ora tuk-tuk. Tuk-tuk ki ngetok pintu tuk-tuk. Tuk-tuk. Benteng. Dipun lajengaken Mbak Elisa. Mas Gareng. Nggih, Nika Mas Emon nika. Sedulur kula. Alos manis nang Ya. Goleki si podang jenar Neno nening iba bunga henga nano neneng nyandeng bisa dadi tombo matur nuwun. Menika wonten ugi panyuwun inggih menika lagonipun Podang Kuning menika saking beliaunya Mas Yuli Buntalan. Ya. Matur nuwun sangat. Saking Pak Basir Kertosono nggih kepareng mirsani tan kantun monitor saking Surabaya Pak Waris Sugiyono. Wah iya. Assalamualaikum Mas Tantut. Menika nderek mungkon badhe nyuwun jeneman kandhek saking kula Andre Pati nggih. Mengke kula aturaken ya. Ya diaturke Podang Kuningipun Mas Gareng. Monggo ya. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga midarangganku ngeleki ora krasa esuk awan nganti
Yen si podang adudut adika pranan ora mandang hatiku saya ketrang tak serangan sentikan mulut Matur nuwun ning ampun lenggase. Oh nggih. Piye ta sing diarep-arep karo Bu Mardi iki sampeyan kuwi. Nggih, ati siap. Pun setahun kepungkur kok niki. Setahun kepungkur jope wis suwe banget kaya. Wis kondangu sanget. Suwe banget, Dok. 2024. 2024 wae 2024 awal sing paring dawuh. Lah iya. Dadi iki gambar duwite kaya ngopo ki ya wis ora enek iki. Sebabnya apa? Pun lunas dak setahun kepungkur ya, Pak. Ya padha no ya lunas setahun kepungkur kabeh kaya. Nyaur utang ya Pak Dewe. Mulai gara-gara assalamualaikum. Ya ora apa-apa, Reng. Nggih, Pak, mung jenenge wong labuh tresna, labuh marang budaya. Niki ngemen-menke Pak Mardi iki sing nimbali. Ora mung suwe ning ya sisan dilunasi sisan iki hebate ning kono kuwi. Moh tanggungan piyayine. Moh tanggungan. Mikir pas hari H gitu. Moh tanggungan karo menyegerakan kebaikan. Nggih, kebaikan ben kek barokah. Menika Pak Mardi ngersake lagunipun Liwung kalian jeneng kula sing nindakaken nggih menika kadang kula Mbak Elisa ugi. Dawuh Pak Mardi niki, Pak. Nggih. Weh, Pak Mardi nek nyuwun mengko Bu Mardi mesti munggah nyawer. Adat saben nggih ngoten, Pak. Watake Bu Mardi iki piyayine ora isowan kok. Mila nek jenengan wau ki kok ngendika Pak Mardi piyayine anteng pira-pira iya ning sing ngenyang Bu Mardi. Heeh. Lah ning ngenyange kuwi kok terus bakale kagem nyawer, Pak. Lah nggih, leres menika. Intine tetep bali melih, Pak. Nggih. Bali melih. Mulane kuwi weh jan luar biasa.
menika saking Mas Ragil sugeng dalu kita antut ngapunten mboten saged nuweni amargi wau main turnamen bulu tangkis. Nderek nyimak mawon saking griya suwun pertanda Mas Erik nggih. Matur nuwun menika. Tan kantun assalamualaikum nderek nyimak streaming kemawon nyuwun gending podang kuning kita antut menika saking Pak Jenggot Semarang. Ya. Kala wau sampun ya. Katur Mas Dalang sugeng dalu nyuwun lagunipun ayang-ayang saking kula penggemar berat Mas Ari Tangerang matur nuwun sangat. Tan kantun menika Pak Gofar saking Nolokerto matur nuwun sangat warga SKTS. Oh iya. Ya ngapa? Salah satu sing milih ben Mbak Elisa dhewe menika Mas Gareng. Ngoten nggih. Nah, antarane Liwung kalian jenang gula. Masyarakat pripun iki Liwung napa jenang gula? Lewong nggih. Wong jenang gula. Toto Toto Bu Mardi. Nggih, Toto Bu Mardi. Ning nek nyumurupi Mbak Elisa ki mau nembang iki ora kaya nek beliau nyaki ya kudu bawa sing apik. Lah piye ta? Bawane gandrung antarane Mas Gareng karo Mbak Elisa. Tak ngibaratke Mas Gareng iki wong lanang kokoh ketoprak ya kuwi Wiratmaya, Mbak Elisa ki mau Sri Huning. Tak kira nek kula Pak Mardi, Dek Elisa Bu Mardi ngoten. Ya ora kuwi le. Kaya ngapa Mas Gareng? Monggo Cahayu. Ya diwiti sik. Barang riyen nggih. Napa? Pelok barang riyen napa langsung? Loh, liwung niku pelok 6 nggih. Wah. Tuk tuk. Tuk tuk. Sri Uning katresnanku. Tuk tuk tuk. Wonten dawuh Kakang Mas, Kakang Wiratmaya. Sumurupa ya wong ayu. Ora ana wanudya kang sulesta ing warna ning alam donya iki kejaba siji mbokku loro sliramu Sri Uning. Apa ya tenan sing dadi kandhamu? Mangkono Sri Uning. Mula banget tresnaku marang sliramu Sri Uning. Lakone terus piye to Pak ngeten iki Pak? Si lampau iki. Mboten ngertos niki lakone. Lah kuwi karo nembang karo gandrung ya. Aku pengen gandrung sliramu. Wah iya. Cahayu. Ya ngapa? Bapaknya apa ya? Pamintaku ya kena, ya ning tawang ya kena genti-genten. Ya. Ya ning tawang ana lintang. Niki janjane Sri Uning niku remen napa mboten nggih, Pak Piye? Sutradara? Pripun? Kula niku seneng mboten kalih Wiratmaya niku. Oh, seneng. Seneng seneng. banget, Dok. Oh, tenanan. Seneng wae banget. Parisan aku apa jenenge? Aku turu mbok pok-pok ben angler. Oh iya. Mangane mbok dulang. Tergilo-gilo. Kon aku ngentot mbok adahi plastik. Oh iya. Seneng kok, Dok. Nah, Oke, iya. oke. Cahayu aku ngenteni Janjane apa to sing ngalang-alangi Mas? Nek pancene wis tresno, gono tresno, aku tresno, kita tresno-tresnonan, ngopo ora gek piye ngono? golek ragat Oh, sih. lak ya ngono. Wong rabi ki perlu ragat ora mung tuk-tuk brus. Ragat eleh ragat. Marang. Oh, coba. Marang Kakang Mas. Marang meko koso Sing wedok genti. Ya. Sun Sentakon wartane reki
gandengan lo jenenge wong pacaran kok mung Iya. sawang-sawangan iki terus Aja sawang. pacaran cara ngendi iki ketoprak kok gobloke ora Lah kula ki wayang ya mung manut dalang, Pak. Engko nek kula diken gandeng ki tak gandeng, Pak. Lho iki ning panggung Sing tak enteni iki jane ya gandengi iki kok, Pak. Ya digandeng to Mas, Wah, kayak karo Jan. mlaku gitu. Kaya TV zaman tahun 80 kok iso Nggih. hitam putih. Ya kok ora. idam putih piye Putih mriku ireng nggen kula, Pak. waduh iya Ayo karo mlaku-mlaku ya, Cah. Iya. Mlaku ning ndi, Mas? Ya ning Tegalan. Ya paling ora mlaku-mlaku ki ana dalan-dalan sing endah ngono. Sing endah-endah Ning ya, taman-taman ngono. Ya, malam pertama embane kaya putra-putrine Pak Mardi Cahayu. Oh. Sok tak tanggapke Pak Wayangan? Tantut. Oh iya, aku ya seneng nek nonton wayangan Mas. Ning kowe janji lho Mas, nek awake dhewe sida bebrayan. Iya. Ora ngeliya lho. Mung aku sak teruse. Ora, Nduk, ora. Tenan. Ora bakal ngeliya. Tenan. Sing ana jroning atiku, ana jroning kalbuku ya mung sawiji sliramu. Wong lanang nek arep ngentukke wong wedok ya kaya ngono. Ngene Awal-awalane. ae lah wong lanang ngendi padha wae Heeh. Janji-janjiku eling. Janjine eling terus, Pak. Sumedhat. kowe genti Oh iya gentinan cowok cewek tuh. wong genti-genteng ngono lho Balancing to ya Mas. Sumedhat sing tias ingsun. iki dipirsani Mas Bugel saking Jakarta Mas Bu. MC Mas Tantut single Mas Bugel Cake Sragen via Jakarta nggih ngoten tenan Mas Maman Nadilanang nusul masih nggih matur nuwun ya terus ke Nimas ingsun Marsa marasapa Tan kantun salam kagem tim bola voli putri Jonggolan terutama Mbak Yani kagem Mbak Yani CS suwun kagem kita tantun salam sehat lalu dari Mas Erik oh ya terus ke sinaksenan bumi putra Bumi Langit Bumi Langit. Bumi Putra kira asuransi wah iya lali Bro bumi langit wangune sasi ki lho bayar wong iki mula kula ki karo ngelingke Pak Tan kantor Mas Tulus Warung Tombol Luwe saking Cikarang nggih dipelajengaken terus ke ya Tangi sing tias kok sajak bingung apa to Kakak? nggon tangi sing tias iki rada kaget aku. Kok kaget apa sing marah? Pemenggalane kudu pas. Lah iki mau kepiye? Niki wis pas. Oh nek sing wingi sing ora pas. Sing wingi kepiye? Sing ning Magetan iki tak ngising tias. Niki pas iki. nggih wah jan nganteni padang rembulan mangga dipun aturaken menika ugi panjenengan saking Mas Taufik Hidayah Sabtuaryanto tan kantun Pak Jeki saking Malang matur nuwun saking derek bungon saking Samben oh ya mangga dipun aturaken nggih menika liwungipun langkung rumiyin ya mangga dados ya Langgam rumiyin nggih langkung rumiyin iya suwing
kasih Mbak Elisa. Wah luar biasa Mas. Saestu wis ora nguci wani pokoke Mbak Elisa. Piye? Multi talenta. Napa mawon saged mayang ya luar biasa. Mayang payang putri, dalang putri nggih hebat. Waduh tenan. Nembang nyenengke. Nggih, wah. Menika saking Mas Slamet, Mas Tantu dari Bungon mawon saking Pos Kamling Ceper nggih. Waduh. Halo Pak Tantut, aku pun. Halo. Wilujeng dalu menika Pak nderek monitor saking Pak Tarno Tania Jaya. Lah iki. Salam rahayu, salam budaya nyuwun Lintang Asmara. Oh waduh. Nyuwun panjenenganipun oh Mbak Elisa juga ya. D Darman Bebek ya rawuh. Waduh kalau Mas Jinggo. Wah. Alhamdulillah neng jaba. Wah iya. Lah monggo pinarak mawon. Ya wah penonton ya akeh kok Mas iki. Lah ya. Ya diaturke Mas Rangga diaturi pinarak ning pepanggungan ya Mas Gareng ya. Adiku lanang, mrene adiku lanang. Monggo Mas Rangga. Iya. Monggo pinarak mriki Mas. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota. Sugeng dalu Mas Rangga. Mas Rangga sugeng dalu. Wilujeng dalu Pak Tantut. Waduh dadah. Sugeng dalu Mas Rangga. Wilujeng dalu Pak Deku. Waduh ya. Niki putra swargi Mas Singkek. Kakang kula niki dados keponakan kula. Tasih klebet ponakan niki. Nggih ning pun kula notariske nek kula anggap anak kula dhewe. Oh lah nggih. Oh, notariske teng dipun didadekke putra saking Pak Tantut. Nggih, teng Pasar Pedan. Malah pun Lho, kono ning notaris ning Pasar Pedan ki ae ning kantor kok goblok. Oh, kantor notaris pun wonten Pasar Pedan. Langsung stempel tok resmi nggih. Mas Rangga dadi putrane Pak Tantut. Wah. Klebet mlebu kakak nomor 17. Niku kakak pundi? Lah saiki nek kuwi ning dhuwurmu kuwi eneng Ganjar, terus eneng apa kuwi eneng Pras, eneng Vito. Long Vito lah diakoni bapakne, dadi piye meneh. Ayo. Mulai. Lah iya, wah jan menika Mas Rangga. Mas Rangga, nggih. Sampeyan lajeng nembang Lintang Asmara kali sinten iki panyuwunanipun Pak Tarno Tania Jaya. Wah. Derek mawon, Pak. Ora, saiki aja derek mawon. Nang milih, Pak. Niki iki nek Drias wis tau. Mbak Mubida wis tau, Mbak Putri wis tau. Kowe sing urung tau sapa? Bu Tarni. Aja ya kuwi ketuweken iki lek ndak mungset-mungset ngene malah engko malah. Lah nek awakmu duet karo Bu Tarni lak malah kaya mriksake mbae to Le. Ya mulane kuwi ha kuwi. Nah, karo sapa? Karo sapa Le? Milih. Nah, kene milih. Wong lanang niki lak menang milih nggih Pak nggih. Nggih. Lah niki ngene, iki adalah kesempatan yang luar biasa buat kamu. Nanti dipompong, dilebokke nang TikTok dan sebagainya. Ya ta, ben kowe dadi apa kuwi presiden kondang apa kuwi dadi warang apa lah wis dadi wis pokoke dadi calalan kondang ngono ae wis. Nggih. Karo Mbak Elisa. Nggih. Wah, Mbak Elisa. Karo Mbak Elisa, kok lebokke TikTok. Heeh. Wah, kokeh sing nonton. Wah iya, saniki ngeten sadurunge Mbak Elisa jumeneng iki nganggo anu sik serampat sik kuwi joget serampat. Anu, Dek Rangga. Rangga. Dadi sing mriko ngoten Pak Embane. Iya. Disiarke rumiyin ngoten. Siarke rumiyin. Nah, kowe sik nyiarke kowe sik. Sing mriko Dik. Kene sik, kok kene sik. Iya. Tamu kakung putri, keluarga Bapak Merti Kang Manggugati, kebarengan nampi suwanipun Dik Rangga. Monggo para kanca nggih serampat pakurmatan kangge Dik Rangga. Iya. Mangga. Mlaku sing gagah.
kembang lan buta wewe dagelan Jawa Timur Pak. Sopo? Anu. Sopo? Lah kok ya nek sing WA. Piye? Ngono wae aku ya iso. Pras. Oh, pras. Oh. Ayo coba nek pancen kowe iso. Meri ceritane Meri. Arep kaya Jawa Timur jok klitik jok kluthuk katane kalau karepe. Kaya iso WA barang apa to pras. Lah mbok yo matur karo bapak lah yo mesti diparingi to ya. Gur pengen serampat kok. Wis kendang rene nak serampat nah. Kowe pengen piye? Nah. Pengen tenar apa piye? Ora. Oh ya wis. Mambengi lha wah wayangane mau dalu ngasta Mas. Mas Pras. Mas Pras. Berarti betul pengendang piyambak ing griya. Oh, Sinten Pak? Jam 10:30 pun mingkat pengendange. Pengendang ketipung. Nusul. Mbak ini sama kok, Mbak? Wah, wis pokoke sembuh. Mumpung temu kok niki kula niku mung sebatas kepingin nglegani atine ponakan kula. Oh lah, jane Mas Rangga to yang pengen tuh. Iya to? Dalange barang. Tegese jenengan niku pengen duet kula kali Mbak Elisa. Lah iya. Bener. Wah, gepok ndasmu kowe. Apa rumangsane iki rene kon-neko lho. Oh, iki wis ditresnani kali Pak Mardi sesuk rentuk mulih kok, Dik. Lah nggo apa? Nggih napa Pak Mardi? Arti gue merek bakmi kok. Iya, belok barang Pak De, belok barang sepira ya. Waduh. Ayo, ora sik ayo Mas. Orjene mah reng. Ya. Pandeng-pandengan lho, pandeng-pandengan. Pandang-pandangan. Iya. Nek anu mandang berarti mandang wajah entuk wajah. Lah iya to iki ya piye carane? Iya. Tuh. Pilih. Pandang-pandangan. Dangak lho Le, jong sini-sini wong tuwa lho kowe. Kaya cekelan tangan, dong itu cekelan tangan. Nggih, kira-kira nek dangak terus ngono ning gulu keju mboten? Kemengi Pak. Anu, sak gaduke mawon, sak gaduke. Ayo enggak. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Ngeten cah bagus. Pripun? Gandrunge sing totalitas. Sing total, jane bar ngene to terus aku karepe. Wah, ngono. Piye? Nek Mbak Elisa kerekoso ya kowe wae. Wis sing mubeng ning keleke. Ngene lho Mas ngene. Iya. Wong ayu. Iki piye? Ngene ta. Iya. Contone. Mubeng ser. Nah, taplek sing kakung jengkeng, sing putri lenggah. Ngono. Contone lenggah, contone lenggah. Nah, selenek. Nah. Ngene iki. Dang ya. Udang ra. Gandrung ngene iki. Siap. Ayo. Monggo. Ayo, alah ngopo nilik ya apa kuwi? Bali nggon wong ayu. Wong ayu. Ya, pandeng dulu. Aja lali mubeng ser. Ya, pandeng cekelan tangan, mubeng. Lenggo. Mubeng. Beng.
Pandeng, rayuk tangane, gegem, pelurut ali-aline. Iya. Nyopet jenenge. Mas. Wong ayu. Tangane. Tresnamu kinarya tombo. Jengkeng. Wah, Piye iki? wetenge kemajon. Apa ana kesulitan coba Gus? Ana kesulitan. Supaya ngene wong wedok ki iso seneng mergo dipangku. Nek umpama kok jengkeng ora iso mengkurep. Lho, ibaratnya pemerasa lu nggo kursi lu nggo dingklek. Oh ya, pandeng dulu ya, pandang dulu. Ya. Beng. Terus Pak Brek terus ningge mengkurep terus Mbak Elisa nundi. Ora kok turu mengkurep ora ngene lho Lek. Nah, ngene. Nah, ngono lho. Jengking. Nglegani pasanganmu, nglegani wong wedok. Ayo. Totalitas. Susah Tangan. ning Sermu batenku. Mas, ayo. Ya mendah. Terus Ibaratnya iki amben, rodok rene. Ya rodok rono. Waduh, ambene ndayek rene, Pak. Tak cagai. Nananeng Wong bagus antap narasa atimu kosong. tresnaku tulus ning iki batine ahline lek kuwi ahline gojok ngono iki. Mboten. Ora lho. Jenengan niku lahir batin. Oh, iya. Wis dinotariske. Wis ditok stempel enek pasar. Nah, beda. Wagen. Ya, diaturke. Ya, mekah. Sama serangga. Nah, Iki piye lah? Jadi Wah, wis syukur. Cah kuwi engko sesuk awan ora iso turu kuwi. lek ten apa, Pak? Karo Mbak Tatin kae yo awale ora iso turu. Karo Mbak Elisa cah kuwi nek karo wong wedok ayu ngono bingung. Terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Wis tenan wis. Oh ngono, arep seneng karo cah wedok malah dirusui karo lekne ngono ya. Lah iya. Kuwi ya like sing ora cetha. Cetha. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, Pak. Perkawis mengke Gojek disambung wonten ing Manci gara-gara. Panci gara-gara Ora liwat iki mau tak kinturke kagem lek mujine lek Marmi lagune iki. Istilah ning dalem pokoke sing sehat. Lah iya. nggih. Tang kantor Mas Emon ya nderek kula Leres, Pak. Sungkawa ya Mas ya. Leres wong niki sedaya sing ngurusi Mas Emon. Lah nggih. Mongko sore wau Mas Emon nembe nandang Sungkawa kita. Ibuipun tercinta sedo didongake Mas Emon mendapatkan ketabahan. Amin. Ibu ingkang sampun sedo diapura sedaya lepatipun dipun papan panggenaken langkung tentrem langkung ayem wonten ing jaman kelanggengan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ayo swangesaning sinuwun ndek nampa duka nduk ayo tak dherekke Mak iya. Kuku sing temoku melun nening biasa ngabeki